dening utamaning nata berbudi balaksana
Agung kenya paring dono anggeganjar saben dina ilahing awit namastu purnama sidhem mastu mring wang jagat karana siran tandha kawisesaning bisana sono sinawung langen wilapa estu lampahing dudu jinantur tutur katela tulu tilat mrih palas diing praja Winorsita umpama paramengnis pragya tumuying jaman purwa winarditaning nata mangkya tekapasaning bukita mangkyun perlambang matumpa-tumpa katon panggeng panggunggung sarma ing tata ingkang kaekuat didasa Purwaika wilangan 1 dasa wilangan 10 umpama tangpaya praja 1000 datan ngaturaken sedasa 100 datan antara kalih kinarya garba gupita murcitaning kawianing nggih punika adeking negari Ngastina ya negara Gajahhoya ya kraton Liman Denawi tetela negara kang kaloka katon panjang kunjung pasir ukir loh jinawi gemah ripa tata karta lan raja pasir pauger pasir wes ngarani samudra ukir gunung tata rakine kraton yekti mengkeraken pagunungan ngananaken wana pasabenan ngiringaken benawi saha pategalan ngayunaken bandaran ingkang langkung ageng Allah jinawi loh tulus kang sarwa tinandur dadi mapan siti ketumpangan warih apa kang tinancepaken bisa tuwa ijo raya-raya satemah mahanani muraboga kalawan sandang jinawi teges murah kang sarwa tinumbas kemaka candra lakuning para sedagar layar kang rinten pantara ratri tansah lumintir saking negari Ngastina dumuging Mancapraja Aripaka candra para kawula ingkang mapan wonten ing telenging negari Ngastina senajan topapang kang wiyar katon rupa jejel uyel-uyelan bebasan tepung cupit adu taritis ewa semanten datan wonten ingkang kacing krangan gesangira persasat karta katon para kawula ingkang seneng ing Raja kaya maesa lembu ayam kudu yen to rina samya tata gelar wonten ing pangonan yen to wengi samya wangsul wonten papanira dewi-dewi Raja mracinani kawula ing negari Ngastina tebih saking paramuka bebasan penjajah tinggal gelanggang colong playu ajrih marang panguasaning negari para kawula kang katon saegyek saeka praya
ngangkat karyaning praja satemah bisa manani tata titi tentreming negari semanten rupakaning praja sinten ta dosa namaning Nalendra dosa wilangan 10 nama werdining kekasih wenang den ucapno jejuluk Prabu Duryudana Yasuyudana Kurupati Gendari Suta rikala semana wis kepareng lenggah dampar kencana ngagemah kutha kencana sumsum 3 inancing Garuda marep Garuda sangsangan naga marang sang uta-uta sungging Prabangkara klat bau kang bepinggalan atas wara kampuh cinepok rinendo cinawi uncal emas ginepeng bareng kepareng ngagem tirta jebat kasturi arum ngambar dumuging Pasuwanan Jawi sinten ta ingkang kepareng ngayun rangka ing Ngastina Patih Arya Sengkuni Trigantal Pati ingkang kepareng lenggah jajar Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa ya Balarama ya Sangkakrasana Resi Waneng Pintu dangah-dangah pindha tembaga sinangling yen kacandra mimbuhi wewangunaning pisuwanan mengraken ujum Ngastina Pandhita Sukalima Begawan Duna katon ta pendhita kang wis nimpat ing pambudi mumpuni banta sing awela mengraken rayi dalem ing Ngastina satriya ing toya tinalar Raden Kartomarma sumrambah para kadang sentana nayakaning praja Ngastina kang wis samya gantung sibu saking keng para wadyabala bebasan bisa ndesek balu rekti negara Ngastina tumpang dengkul prasasate piswane para nayakaning praja sira para prajurit ing Ngastina rikala semana Prabu Duryudana kang katon neng kadharga ning pindha Jaladri mulat pasibaning para wadyabala kang blabar pindha samudra munggo ing lautan rikala semana dedem sidem permanem datan sabawa amung swarane gemblak gending kriya nyang kemasan kang pating jenggleng pating cengkling swarane rikala semana song-song gilap kang wis kaboyong minggah stinggil binaturata amurwani katon patinggal biar pating caloret pindha Kartika rebut sorot us ana pratandha piswanan arsa den acarani umyang gumuruh swaraning para wadyabala kadya negara klebon para pamuk jajaraning musuh kanca nduduk kanca jajari rondok ngangsek rondok maju
saksek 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 tinoning pasewakan busana maneka warna sebab puspiting
Udyono miang Pandra sarwa rukma renggeng manik narawata ana abro prabanya sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sesiring dadi wembuh kegondombre mingging kati uping maruta kati uping maruta mandhap saparan mangambar kongas leng-leng gatine kang awan sobo-sobo nikeng ngastina samantara teking Tegal Guru Narwa ya Kresna laku sireng Prasurama miyangken Wajanaka dulur Narada kapangya Tegalwi lore milu karya sang Bupati sang Bupati Estunggara Jagat Manik Raja Dewagu Paman Haryo sampun prayogi anggenipun lenggah ingkang putra Smadya minta katrangan kadiparan menapa sedaya para kadang Nayaka Praja sampun kempal Paman Haryo kawula nuwun nggih nampi dawuh ngika dalem anak Prabu engetipun keng bapa sedaya Nayaka Praja saha Kadang Sentanya sampun trep wonten ing pisowanan anak Prabu syukur bejo saewu kula aturi lerep sak petawis
parenga matur wonten ngarsanipun Koko Prabu ngaturaken pambagyo panakrama sak rawuhipun Koko Prabu. Koko Prabu jagat dewa Bathara Yayi lajeng dan kawanting kasuka katedha kalengga murda Yayi atur pambagyo dumateng Rakapara nampi pangestunipun saking Yayi Prabu winantu karjan praptanipun Kang Raka Mandura umpamiyata Yayi kadang perdu atur ngendikipun kula cancang puncahing wani bawah wonten ing hidangan nanging gani kales kadang taruna kula petelaken jojo dawah kendelo sami-sami salam taklim mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Prabu Joko Pitana kula tampi Koko Prabu mugi mewana bawa laksana kaprayoga kenenggak iya kados boten kirang prayogi Paman Dunu aman kandak bleguduk manyar-manyar wonten timbalan dawuh anak Prabu kanthi raju rawuhipun paman rikalengan niku iki awit nampi sabdanipun Anggir Prabu winantu karjan pisowanipun Kang Bapa Saka Lima nggih kejawi saking mriku keparenga Kang Bapa ngaturaken puja pangastuti mugi kunjuk wonten ngandhap padha mawanti-wanti nggih kula tampi paman lebetaken wonten ing sak lebeting rah daging kayuanan mugi dayana kasang nggih mesti sentosa awit pengestune wong tuwa ki kok mandi Dimas Kartomarmo kanthi raja Dimas inggih nampi pangestunipun Koko Prabu niring sambikala ingkang dados pisowan kula sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ya wis tak tampa Dimas lungguh kanthi prayoga iriye Koko Prabu ngaturaken kenging panuwun awit rawuhipun dinten puniki saestu anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu sak sampunipun Koko Prabu rawuh marem yak padhang trawangan manahipun Koko Prabu saestu Koko Prabu kinarya sembada dados pengayomanipun para Kurawa lan jagat dewa Bathara Yayi matur nuwun saestu tansah ngluhuraken asmanipun Kang Raka Mandura estunipun menika sampun dados saperanganipun tanggel jawabipun Kang Raka Mandura dados mboten wonten alanipun Kang Raka daya-daya angesteni napa ingkang dados panyuwunipun Yayi Prabu inggih matur nuwun Rancu le omongan ngenteni swara gemblak gending piomang kemasan mau diju ora apa-apa Kakang Durna sing penting dewi-dewi nggih lajeng keparenga ingkang Raka minta katerangan dinten puniki Yayi Prabu ngaturi sedaya nayaka praja para kadang sentana menapa to ingkang dadosaken bukitaning penggali monggo kula aturi medhar sabda mbok bilih menika perkawis ingkang wewados Kang Raka mboten kawratan nderekaken manjing wonten saklebeting kedaton pinanggih catur netra dhumateng Kang Raka nanging umpamiyata menika bab ingkang saged dipun biwaraken ing akathah monggo kula aturi
ngendika wonten ing rikalganipun Yayi Koko Prabu rikalengganika rayi ngempalaken para nayaka praja wonten sanes awit wedal ingkang sampun kapengker Koko Prabu kula nampi niwala menika saking pamangkih kula boten sanes ndamel sangga rugi manahipun Kang Rai. Lawan bab niwala menika suraosipun kados pundi lan saking pundi cethanipun ingkang raka tansah cumadung pangendika Yayi Prabu. Koko Prabu wedal ingkang sampun kapengker mboten nginten putra Jodipati mboten sanes kang prunan Gatotkaca caos menika caos niwala ingkang surasipun estu nyuwun wangsulipun negari Astina menapa boten kaya Jinocok Brajorungih raosipun Duryudana ing atase Gatotkaca wani caos niwala bab perkawis negara. Koko Prabu perkawis menika ndadosaken sekelan mampengipun raosipun manah Duryudana. Leng-leng ramyan ingkang driya lirwang candra katawengan sumu ing tias lir katuridan limut kapyataning rujit ram-raming ram-raming driya kekunging iwang wisesa jagat wasisaning Bathara sak pandurat rumaos kaget raosipun Kang Raka mboten nginten yen to Gatotkaca kirim nawala mateng Kang Yayi Duryudana. Inggih kula nggih kaget ing atase Gatotkaca kok ya wani-wani ya kabeh ora mokal dijuni karang kok menawa sing akon sing kupa ning ora rung cetha nek sing ming akon ming jalidene rasa digugu jaliden kok nah Yayi lados kados pundi bab perkawis suraosipun niwala menika miturut pemanggihipun Kang Raka kedah dipun talitimi Koko Prabu estonipun kula boten badhe menggalih bab perkawis menika namung kadereng raosipun sak sampunipun mangertosi isinipun niwala menika kados Duryudana menika boten kajet Pak jagat Dewa Bathara Yayi
saking pemanggih kula bab niwala menika kedah dipun taliti keranten dereng temtu menika menapa Gatotkaca piyambak ingkang gadhahi niat napa Gatotkaca sampun nampi palilah saking tiyang sepuhipun boten sanes para kadang Pandhawa. Lah Kang Raka wedal menika namung saged paring atur. Monggo sesarengan dipun tali kados pundi. Boten maiben Gatotkaca menika paring niwala ateges paring pakurmatan langkung rumit dumateng Kang Yayi temtunipun Gatotkaca rumasu bilih senajan to tasih muda Gatotkaca menika ratu temtunipun boten lepat menawi paring nawala dumateng Yayi Prabu awit kalungguhanipun Yayi Prabu nggih ratu sampun limrah ratu nglayangi ratu sampun limrah inggih namung ingkang dadosaken manah kula menika boten sekeca isinipun layang menika nyuwun wangsulipun negari kados pundi menika. Nggih mboten mukal namung miturut pemanggih kula pancen dereng trep awit estunipun umpamiyata para kadang Pandhawa menika kepengin paring niwala kedahipun inggih ingkang sepuh nggih kula radi sarujuk dening pemanggihipun Anggen Prabu leres umpama ta ajeng paring niwala menika kedahipun nggih sing tuwa namung kula aturi enget nggih kados pundi paman bab niwala menika estunipun boten dados perkawis namung cobi dipun enget-enget paduka menika sampun dangu lenggah wonten ing Astina lan sampun gadhahi niat ing ngajeng negari menika badhe dipun kukuhi saderengipun Gatotkaca paring niwala menika para kadang paduka Pandhawa menika pun saben-saben kepengin nyuwun wangsule negari perkawis menika kok malah namung Gatotkaca sing nyuwun miturut pemanggih kula pun boten sah dipun anggep ra ya ngono to Kakang Dara Rakaca gondhok beguduk manyar-manyar nggih saksamunipun kula midhangetaken napa ingkang dipun aturaken Angger Prabu leres kula nyambet aturipun dijuni sekawit negari Ngastina menika boten badhe dipun paringaken kadang Pandhawa lah kok menika malah Gatotkaca ingkang caos niwala menika jan boten penting blas nika saestu malah miturut pemanggih kula menika lare ingkang kumawani keladuk wani kurang gedhega ing atase bayi wingi sore kok wani gawe layang karo wong tuwa kan mongko bab negara iki urusane sapa niku miturut pamanggih kula boten sak dipun tanggapi mangke dipun taliti kados pundi ingkang dados saken kadreng raos ing manah kula niwala menika nyebataken yen sak cepetipun kedah dipun wangsuli kadon lole lah menika cobi Angger Mandura kados pundi paman niki panjenengan ingkang kedah paring atur dhumateng Angger Prabu ingkang kanthi cetha nggih miturut pemanggih kula
supados Gatotkaca marem menika lan boten kok badhe nglingsemaken Yayi Prabu. Yayi Prabu nika jejering Nalendra kedah dipun paringi wangsulan sinaosa isinipun kula sumanggaken negari badhe dipun paringaken utawi negari badhe dipun kukuhi namung kedah dipun paringi piwales supados cetha perkawis menika. Kados pundi kula malah bingung. Ger ngeten mawon. Mboten sah dipun wangsuli. Mboten sah dipun wangsuli. Sampun wungsal wangsul mboten wonten ginanipun kok dipun wangsuli. Wangsulanipun menika malah miturut pemanggih kula ditemoni Gatotkaca rasa nganggo mbales surat barang kesuwen temoni karepe kepiye kok wani wanuh marang kahanan kaya ngene ora taren wong tuane barang mestine lancang kae wani-wani ini bayi ngisore kok arep iki negara akeh kene sing suwe nang kene ora wani kok aku nglayangi sapa-sapa. Ah menika gumantung Angger Mandura menika. Angger Mandura kados pundi? Kula mangertos menika tasih kadangipun para Pandhawa ingkang mangka Nata Mandura menika tasih pernah tiyang sepaipun para putra Pandhawa. Paman Durna ampun ngantos ngendika mekaten. Kula ngadeg wonten Ngastina temtunipun sampun prasetya Paman Durna. Senajan to menika sedulur anak yen to lepat miturut Baladura temtunipun kok mboten badhe mingkuh umpami samangke kedah nyingkiraken para putra Pandhawa. Wis pun bola-bali. Pun kula niku cok mboten patiya percaya kalih Nata Mandura. Kakang Pandhawa. Pun mboten percaya kula niku. Ya ora. Pama cara saiki mung omong kosong. Omong kosong. Nggih, lajeng kados pundi pun ngeten mawon. Saking pemanggih kula menawi to Gatotkaca nika dipun paringi piwales bab niwala kok lek eman-eman temen umpamya ajeng dipanggi kaya lir remeh temen Angger Prabu ing ngatasé wong tuwa-tuwa sing duwe kuwasa kok mengar nemoni bayi wingi sore. Karepe Kakang Durna kepiye? Ngeten dijuni. Mbok bilih kula kepareng matur wonten ngarsanipun anak Prabu. Nah, menika malah wedal ingkang prayogi. Awit dereng dangu menika kula sampun ngurung jago piring kuning. Sampun dangu putra-putra wayah-wayah kula Ngastina kula wejang ulang wuruk ngelmu daya kasantikan pun malah miturut manggih kula tinimbang sing tuwa nemoni Gatotkaca mah ora kajen becik nek bocah ya bocah temoni bocah. Lajeng sinten paman kinten-kinten ingkang satraju saged manggi Gatotkaca paring atur. Oh, gampil. Seswa kula nu kathah. Ning sing rondok pinter ming siji loro. Nek teko menu obyokan. Liyane iki goblok. Niki wonten murid kula ingkang pancen jan kula kinten sampun boten badhe nguciwani umpamiya
dipun dawuhi methukaken Gatotkaca. Sapa Kakang Durna? Lho diceni ora ngerti apa piye? Esuk awan sore wayah Dursala saben-saben tak wejang ilmu. Anake itu angke anake Dursasana niku. Ah, menika, Ger. Kula tanggal jawab. Mboten badhe nguciwani dasare piyanyu gagah gedhe sentosa. Prihatosipun langkung-langkung saestu menika malah kangge nodi ing samangke kados pundi. Kula pun yakin, jan yakin, saya yakin. Saestu menika. Paman dulu. Kados pundi nggih? Ya, rada wani keras suarane Kakang Durna. Ora apa-apa nang pisowanan. Iki jenengane rembugan iki dicuni. Paman Durna. Menawi miturut pemanggih kula, umpami ta menika putra-putra Ngastina nemoni para putra Pandhawa. Kula pitados yang muda menika tasih gampang kenging pengaruh mboten saged ngendhaleni hardaning kansun. Langkung-langkung Dursala malah yen mboten ngatos-atos mungkin wonten klentaken mboten napa-napa klentak-klentu. Mboten napa-napa. Men apik kok. Dasare wani tur padha wanine ben bocah-bocah ben. Nggih, kula semanggaaken menawi mekaten. Monggo Yai, menawi badhe midherek aturipun Paman Durna. Paman Durna, Paman Sengkuni kados pundi bingung. Mboten sah bingung, mboten sah bingung. Pun keng bapa tanggal jawab. Yen bab perkawis menika mesti rampung wonten tangane anak-anak Kurawa. Yen mekaten malah monggo kula semanggaaken kados pundi sakmangke Dursala anggenipun paring dapun pun Ger. Pun Paman Durna mbok iya menggalih kanthi langkung wiyar wawasanipun. Estunipun kula sagah manggi para pun. Ampun. Angko nek angger Prabu angger Mandura sing metu iki tundane ya meng tokono ta kene bingung. Lah nika ngertos jenengan iki sakjane bingung. Umpama dibarake pring miyur. Tegasipun kaya-kaya arep bela Ngastina kok Pandhawa isih sedulur ning kok manggon nang Ngastina. Ha niku jenengan pun bab perkawis niku kula mawon. Nggih, kula sumanggaaken. Monggo menawi badhe ngagem cara menika. Kakang Durna kepiye? Ya apik ngene ducine. Dursala ditimbali. Menawi kepareng Dursala badhe kula timbali supados mungkin cetha anggen Prabu. Anggenipun nampi dawuh. Duryudana mangsang rananggana mangelingana sena kang jagumulung mangamuk punggung. Pinujung risang sena ambyuring tirta sumundul saking warih kekudung ganggeng kulawan lumut mandika turi sang singa barong menawi kula sampun dipun nilai kula badhe
ngaturaken sowanipun Dursala nggih. Oh sumanggaaken Paman Dursala. Maju rene kowe cah bagus. Maju rene. Nggih. Eyang kula maju eyang. Bukti kula wong sing monggo sing becik Dursala inggih yang katekaping prawandawa tumanduk sagyun mangarsa tanono kang kuciwa raras rumeseping driya bocah caplan roranku Dursala kanthi rajo inggih nampi Syekh kadarmanipun wong Prabu Winantu Karajan. Oh sungkem pangabekti kula kunjuk ya wis tak tampa pangestuku genti tampa inggih kula tampi. Ah menika Dursala inggih yang aja kaget ditimbali iki pancen Angger Prabu nimbali marang jeneng para Dursala nggih ya Dursala apa wis mangerti wigatine ingsun timbali estunipun dereng mangertos
Wa Prabu lajeng wanter nimbali dumateng kula wonten timbalan dawuh Wa Prabu. Dursala nggih kados pundi Wa Prabu cumadong dawuh. Dina iki seneng para ketiban sampur miturut ature Paman Durna. Apa bener Dursala wis dan beni apa kang dingendikake Paman Durna bab perkara anggone olah kanuragan daya kasantikan apa saben-saben Paman Durna wis paring kabeh iku mau Dursala. Mboten badhe sisip Wa Prabu. Saben-saben Kakang putra tansah gegulang bab perkawis ngelmu ingkang saged andayani kasantosan. Menika lajeng menapa to dawuhipun Wa Prabu nimbali kula Dursala. Ngerti dina iki anak-anak Pandhawa bakal njaluk baline negara. Wah menapa saestu menika lajeng kula kedah kados pundi wae. Bab iki mula Dursala dak timbali prayoga Dursala malah sing bisa pinter medhoke anak-anak Pandhawa kang di kabeh wis cetha kepengin njaluk negara wektu dina iki malah makuwon ana ing pesanggrahan Sewa Durga. Wah kewanan temen iki adi-adiku Pandhawa kok kene kaya ngono apa kalih. Wis Dursala pokoke kowe manut wae. Iki ngene ya Ngger, kepareng kula matur. Men cetha Dursala. Inggih Hyang. Wigatine dina iki putuku Dursala sing ketiban sampun kudu bisa. Nah ana tembang kudu bisa ngono kae. Mbalekake Gatotkaca ing tegese aja ngasih mlebu ana ing negara Ngastina awit yen ngasih Gatotkaca sak sedulur-sedulure to tekan Ngastina wah malah iso gawe busak basih. Sing tak percaya lan angger nata Duryudana maringake dawuh supaya Dursala kang bisa nanggulangi bab perkara iki. Nggih sampun cumetha dawuhipun Wa Prabu ya bener kaya sing dingendikake Paman Durna pancen kaya mengen. Nggih boten badhe selak malah menika kleresan badhe kula cobi anak-anak Pandhawa yen mekaten wae daya-daya kula badhe tumandang ing ayuda nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pamit po.
pun ger pun pitados ger pun pitados mawon pun lho sampun saged mesti akan kepada merantasi wah aku jebul koyong ini penumne Yayi Duryudana pun kakang kedarang-darang nuhoni panyune Yayi tak selak-selake jari pun kakang dadi pengayomane para kadang Kurama tekan tundane omongane pun kakang ora digugu ora digunakake bola-bali pisowanan angger ana paman Sengkuni paman Durna kedadean kaya ngaten Yayi kula sumanggaken kathah-kathah anggenipun Kang Raka matur mboten didamel raos mboten dipun ginakaken ateges Baladewa mboten wonten ginanipun wedal menika wonten ing mantu wonten ing Ngastina menika nggih Yayi yen pancen sampun mboten dipun ginakaken Kang Raka nyuwun pamit kula kondur Yayi